شكرا كثيرا. البرنامج بعده الكلمات. الكلمة الأولى مدير المعهد روضة الحكمة الإسلامي سيلقي الأستاذ تفريحا سيلقي الأستاذ عبد اللطيف فإليه فليتفضل مشكورا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin, wonten ngarsanipun para alim, para ulama, sedaya ingkang tansah kawula hormati, utaminipun panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Asrifah lan sedaya keluarga dalam sedaya ingkang tansah kawula hormati, dumateng para wali santri sedaya kemawon ingkang sami rawuh ingkang ugi kawula hormati, dumateng sedaya pengasuh utawi para ustadz-ustadzah saking pondok pesantren Raudhatul Hikmah, sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kesempatan ingkang saya menika monggo kula sobajingan sami sareng-sareng sami anyasaken rosukur kita tengah dalam Allah Subhanahu wa taala. Biqolina alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dene menapa kula sobajingan sami ngantos saat menika taksih tetep pinaringan rahmat nikmat hidayah saenipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula sobajingan sami enjang menika taksih saged dipun kersakaken Allah Subhanahu wa taala, saged rawuh wonten acara haflah akhirus sanah khatmil Quran pondok pesantren Raudhatul Hikmah enjang menika. Mugi-mugi rawuh kula sobajingan sami leres-leres bekto keberkahan dateng lari-lari santri khususipun ingkang enjang menika dipun wisuda. Kabeng kalipun salawat salam kikatur sokunju dateng junjungan kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang mugi-mugi kula sobajingan sami tansah saged andherekaken sunnah-sunnahipun, ingkang mugi-mugi kula sobajingan sami tansah pikantuk syafaatipun minat dunya khatal akhirah, amin Allahumma amin. Dumateng para bapak para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, sejatosipun ingkang matur minangkani wakil pengasuh menika panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Rifan
ananging piyambakipun wonten undur. Mila kawula ingkang kapeksa inggih menika jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan sami. Ingkang sepindah saking sedaya pengasuh Pondok Pesantren Radhatul Hikmah, matur nuwun sanget dumateng para wali santri khususipun ingkang sampun paring amanat dhateng Pondok Pesantren Radhatul Hikmah. Tentunipun saking pengasuh sampun berusaha semaksimal mungkin melaksanakan tugas-tugas inggih menika pembelajaran pengasuhan, ananging tentu sedaya menika namung wasilah lan ketentuan akhir tentunipun hidayah saha inayah menika datangipun saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga hasil ingkang dipun peroleh saking para santri nggih tentunipun mungkin benten-benten ibarat toya ingkang dipun tuang wonten gelas menika wonten ingkang saged penuh, wonten ingkang kirang penuh, utawi mungkin wonten ingkang setengah lan sanes-sanesipun. Ananging kanthi model ilmu khususipun inggih menika anggenipun menghafal Al-Qur'an menika ingkang paling pokok khususipun kados ingkang sampun dipun ngendikaken Rama Yai kala wau, inggih menika monggo dipun ingoni, monggo dipun openi lan ampun ngantos inggih menika dipun lalekaken napa malih ngantos kesupen. Menika tentu saking para wali santri menika mangkih inggih menika perlu sanget anggenipun paring motivasi, paring dorongan dhateng lare-lare dhateng para santri sehingga Al-Qur'an ingkang sampun dipun hafal menika leres-leres saged terjagi secara baik, ingkang akhiripun tentunipun inggih menika mbekta keberkahan khusus dumateng inggih menika penghafalipun lan umumipun dhateng keluarga, dhateng masyarakat lingkungan sekitaripun lan umumipun dhateng kaum muslimin wal muslimat. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kangge santri-santri ingkang enjang menika sampun dipun wisuda saking pengasuh Pondok Pesantren Radhatul Hikmah menika dipun wangsulaken, dipun pasrahaken dhateng para wali santri menika saged dipun tampi lan saged dipun lanjutaken inggih menika hafalanipun utawi proses pendidikanipun ingkang akhiripun kanthi arahan lan didikan saking wali santri masing-masing menika mangkih ndadosaken putra-putri santri menika saged lebih inggih menika memperdalam lan lebih menguasai inggih menika Al-Qur'anipun ingkang akhiripun mugi-mugi santri-santri menika akhiripun dados putra-putri ingkang solih-solihah ingkang dados jambanipun tiyang sepahipun kekalih tentunipun. Amin Allahumma amin. Ingkang paling akhir saking pengasuh anggenipun mendidik, membimbing lan mengarahkan menika tentu kathah keterbatasan saking pengasuh. Mila wonten kesempatan enjang menika sedaya pengasuh inggih menika nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun sedaya kekirangan saking arah menapa kemawon lan namung saged mujiaken mugi-mugi saking para santri menika mangkih leres-leres ilmunipun manfaat akhiripun dados putra-putri
engkang ahlul Quran, ahlul ilmi, ahlul khair, ahlul ibadah, ahlul taqwa, amin Allahumma, amin. Monggo kita berkaitkan diwasan suratul Fatihah. Ala hadini ahbiridailah al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah, akhiripun billahi taufik wal hidayah birida wal inayah wal 'afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.